Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Yesi Cahyani Putri saking kelas 13 Angsal ing mriki kula badhe nampilake stand up komedi kula ingkang nduweni tema pendidikan. Miturut kula, pendidikan ing Indonesia kuwi durung iso tenan-tenan nuntut murite gawe nemokake minat lan bakate arek iku mau. Akeh sing pinter, nanging ora ngerti pintere nang ndi. Akeh sing sekolah dhuwur, nanging jiwane ketinggalan ing parkiran. Contohe, ana mahasiswa njupuk jurusan teknik, sing dipelajari mesin, bor, poli, PAUD. Nanging, tibake jiwake ana ning kebidanan. Bayangno, pas praktek ngubur minyak, sing metu malah banyu ketuban. Lah iki ngebor apa lairan? Iki bengkel apa gede bersalin? Mandure bingung. Wis metu pirang liter minyake, dheweke malah jawab, wis pembukaan papat ndor. Mandure tambah bingung. Rek, pendidikan kuwi sakjane kudu diwiwiti saka cilik. Mergo yen wis gedhe, sing angel iku mau kudu sinau, nanging ngakune salah. Ono arek pendidikane pancen kurang, iki bocah pancen kreatif. Nanging saking kreatifé sampe salah jalur. Bayangno, lem digawe selai roti. Pas ditakoni, ngopo kok rotine iku mau dikei lem? Dheweke malah jawab nganti mantep lan percaya diri. Dheweke jawab, ben dadi roti sobek, bro. Sing ngrungokno melu kaget. Iki bocah ora salah paham, nanging iki salah pabrik. Yen panganane salah, wetenge sing melu rusak. Nanging yen pendidikane sing salah, uripe sing saklawase sing rusak. Rek, ujian kuwi momen sing paling jujur se-Indonesia. Momen sing paling ditenteni karo guru. Nang kono ketok endi sing pinter, endi sing yo ngono kuwi lah ya. Sing pinter pas ujian mikir tenanan, bathuke mengkerut, pulpene muter-muter, jawab nganggo logika. Nanging ing bocah sing kurang pinter, malah motone sing muter-muter, jawab saonoe. Goleki kanca endi sing iso digawe nyonto. Biasane arek sing kurang pinter iku mau ideki kancane sing pinter lan ngomong, "Bro, nomor 1 jawabane A, B, apa C?" Sing pinter iku mau jawab, "Cak, iki ngono soal uraian, sing dijawab kudu soal huruf." Nanging nasibe kowe, soalnya kowe ora ngerti jawabane. Aku dhewe mbiyen yo duwe pengalaman paling religius nalika ujian matematika. Pas ujian matematika, aku diwehi kertas ujian ora coretan. Aku bingung, aku arep ngisi apa? Mikir rumus yo ora metu-metu, mikir jawaban yo mentok kabeh. Akhirnya aku sadar, iki ngono duduk soal intelektual apa materi maneh. Iki ngono wis soal spiritual. Akhirnya, kertas orat-oratanku iki mau tak isi Al-Fatihah, ayat kursi, sholawat, nganti donga supaya gurune iku mau ora ngoreksi kertasku. Tapi koncoku iki sing siji malah njaluk nang gurune kertas 2 lembar. Aku mikir, lah iki bocah arep ngisi apa nganti butuh 2 lembar? Ngono kuwi ngisi rumus apa ngisi kitab? Pas dibalekake kertas ujian orat-oratane iku mau, tak delok kertase coretane koncoku iku mau. Astagfirullah. Isine luwih lengkap timbang tekku. Ono tahlilan, kunut, istighosah, ya ayat kursi, lan doa kubur, nganti salat jenazah. Iki ngono ngisi ujian apa yasinan? Nanging sing lucu, nilai matematikane awake iku mau padha-padha abang. Awake ancen kalah ndek soal ngitung, nanging menang ndek soal iman. Rek, bedone wong pinter karo wong kurang pinter pas ujian iku jelas banget. Wong pinter mikir jawaban sing bener, wedi salah, nganggep sak soal kuwi masa depan. Lah nek wong bodoh mikir soalnya sopo, jawabane sopo sing bisa disalin iki. Piye lek ketahuan gurune. Pendidikan saiki kuwi luwih ngubar nilai, nanging lali etika. Saiki pendidikan kadang fokus nang ranking, rapot, piagam, medali. Nanging lali siji sing paling penting, yaiku akhlak, sopan santun, lan adab. Rek, pendidikan kuwi sejatine dudu mung soal nilai, ijazah,
lan gelar sing dawane sak baris. Nanging yo soal etika, terus soal nemokake jati diri, ngerti kemampuan, lan dadi manusia sing bener ojo nganti salah jalur. Mergo pinter kuwi iso dilatih, nanging jujur, tanggung jawab, lan ati sing apik iku kudu dibiasakne. Guru jaman biyen kuwi pancene kereng, nanging ilmune berkah lan barokah. Guru jaman saiki kudu sabar, nanging muridé ora duwe adab. Guru nerangake setengah jam, muridé malah takon, "Pak, boleh saya nanya?" Guru semangat jawab, "Nanya apa, Le?" Muridé malah takon, "Toilete ning endi, Pak?" Lah iki sinau apa survei lokasi sekolahan? Saiki bocah pinter banget kayak alasan. Ditakoni telat, macet Pak. Orang ngerjain PR, aku ketinggalan Pak. Orang mlebu sekolah, kucing saya diare Pak. Kucing saya depresi Pak. Kucing saya meninggal Pak. Lah gurunya mikir, iki sekolah apa klinik hewan? Saiki bocah iku pinter banget teknologine tinimbang guru. Guru nerangake nganggo pikiran, ati sing tulus, lan nganggo papan tulis. Nanging muridé malah jawab nganggo ChatGPT, AI, Google. Pas gurune takon, "Sopo sing garap, Le?" Muridé malah jawab, "Saya, Pak, dibantu kali mbah saya." Tibake mbahe iku mau mbah Google. Nilai saiki ku gak njamin masa depan sing cerah lan sukses. Ono sing nilaie 95. Lulus dadi pengacara, pengangguran pengacara. Ono sing nilai 20, lulus dadi bos parkiran 3 cabang. Iki bukti pendidikan kuwi penting banget. Nanging relasi lan keberanian iku luwih penting. Bahkan saiki wong gerang pun iku kadang gak iso mbedakno endi kanan karo endi kiri. Kadang rating kanan menggok ngiri, rating ngiri menggok nganan. Kadang iku sing koyo ngono iku wong wedok ras terkuat ning muka bumi iki. Soale kena opo? Kadang arek wedok lek diterangno iku malah ngurumpi dhewe. Cukup semanten stand up komedi saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.